sing tuwa kuwi ya eneng loro Mas. Loh. Apa kuwi? Apa loro kuwi apa? Sumpe apa sumpe? Eh, sumpe apa? Sup. Loro, mbok jeneng kok Mas ditusuk kok. Iya. Jenengku sing tuwa ana loro, ana loro. Lah kuwi sapa? Eh? Jenengku sing tuwa ana loro. Lah. Ana loro kuwi sing kei mbok nama apa mbok tua? Mbok muwi piro to? Oke, Mas. Lah, apa ngaku anak dalan no. Loh, kowe kok anak dalan? Kenangan kok aku iki takon jenengmu lho malah bola-balik rono, bola-balik rono. Anjir, Mas. Kowe ra ketemu iki. Nek dijak salaman ki mbok nyawang wong ngitok Mas, Mas. Ngitok ki. Wis salaman sing bener to, Le? Ya jane wis bener, kono sing lunga. Pak Buto, Pak Buto, sing bener Pak Buto. Iya, aman. Salaman se, Mas. Kenalan nek ora salaman iki tetep ora apa. Cah iki kok minggah meneh kok. Iya ini. Lho, malah ning kene to. Lah kan foto ning kene. Ora. Ket mau dijak salaman malu kok. Iki jane di wong tuwa ora to? Aja ngono, Bang Mas. Ora diajar wong tuwa to? Ora. Sopan santun. Ora. Iki buta wedi. Iki buta dadi wedi karo gareng iki. Ora kira matane lho. Jenenge sapa sih ku jenenge terus apa kok aja kesusu to durung ta durung jalapan jeneng arep apa mburi jeneng arep nek ngarep kuwi jenenge nolo mburine gareng oh nolo gareng ha ya wis ngerti mbok nem karo mbok tuwa teko rasa pulang tekan pulang sing dhuwur kuciran kuwi sapa? Pet. Kopet. Pimping kuwi lho. Ngambon-amboni. Lho kaya kuwi cendake. Oh, cendake. Dene oh, Petro. Lah kuwi sapa? Ya. Pak Kopet. Kuwi jeneng apik-apik kok dileh Kopet. Kuwi rada sithik jenenge ya. Ya, matur nuwun aku ya, wis ngerti jenengmu. Wis kenal karo anak-anakku. Ya. Karno apa? Lah kowe iki, aku rene iki panjenengan. Hei, aku. Lho iki menungso ta iki? Lho, menungso. Tak kira bajing. Oke. Alah-alah. Wis ora ngerti kok. Apa rupamu ra ketok to? Alah kowe rame, aku karo kae lho, Pak. Ya iki sing jenenge gumpalan daging iki. Heeh. Mula iki. Wis apa ora ngerti aku. Aku jenengku Kirik, Mas. Oh, apik-apik, Mas. Ben. Mula kok kaya buldog kowe. Asu dhewe sekali. Sopo jenengmu? Hah? Jenengmu? Sing cendhek apa sing dawa? Mau wis dienggo iki. Ora apa-apa. Wis apa diater. Ora apa-apa. Sing ngopo sapa? Hah? Sing cendhek Bagong sing sawet dawa. Bagong. Oh iya. Benar, Bagong. Eh Mas, kowe iki buta ya? Dari pakto. Aku iki kowe lho. Kowe iki ra sekso aku lho. Lah ya kowe iki ra sekso ya? Ra sekso. Lah kowe iki bapakmu apa ya? Wujude kaya kowe. Buta kowe. Ibumu? Buta. Mbahmu? Buta. Ibumu sing lahirke kowe? Lho piye to buta? Lah kok nek mimik. Lho kowe kowe tukang besi buta kok nggonmu kok piye? Kok iso? Kowe iki buta. Kok iso? Lah buta kan. Lah terus nek kowe nek arep mimik piye? Mimik sapa? Mimik ibumu mbiyen jaman kowe bayi. Jaman kowe bayi kuwi mimikmu terus piye? Anu tak ajak nang omahku tak cepetke buku dhewe yo. Lah aku ki ora lali to. Ngombe yo gari ngombe ngono to. Ora rusakke ngono lho, mesake. Sakit opo? Lah iya to.
Mas, mas. Apa? Kok kowe nyanyi yo, Mas? Nyanyi apa kowe? Kon nyanyi arep mbayar piro? Ora. Arep mbayar piro? Tak gawe lho aku ngerti jujukane kene. Muga-muga ora kepakaran. Iki lho, Pak. Apa? Ning ame ngene iki. Ini ibu tolong kape. Kau tak apa tak? Ini ibu. Tak dipindah ni. Aku tak. Ampun lah, ampun. Lah, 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 lah
pate plera plera. Kulite yang bengkeram. Nek bengi gawe njojok. Lemak-lemak ngapang keus, pengkau tatap ke pantolong.